Manik Moyo. Wah, Mas Manik. Mas Manik. Manik Moyo. Mas Moyo. Manik Moyo komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkul kita iya. Kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Antarada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki nggone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong Padharjo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah, ngandel ora. Goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulan Bathara Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong Padharjo sak prapta kita.